Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Sugeng rawuh adik-adik wonten ing YouTube channel SMP Negeri Sekawan Dasa Setunggal. Ing dinten menika kula badhe ngandharaken apa kang kasebut teks naratif. Sugeng hamirsani, sugeng midhangetaken. Apa iku teks naratif? Teks naratif yaiku teks kang nyritakake kedadian utawa kisah sakiwa tengene siswa. Teks naratif ana kang asipat khayalan nanging uga ana sing asipat aktual utawa kedadean sak beneri. Maksude yaiku kanggo menehi panglipur marang wong kang padha maca crita mau. Kajaba iku, teks naratif duweni maksud kanggo aweh pendidikan, menehi ngerti, menehi refleksi marang para siswa lan sapa wae kang maca teks mau. Lan menehi daya imajinasi marang wong kang padha maca teks mau. Manut Kamus Besar Bahasa Indonesia, teks naratif adalah teks yang tidak bersifat dialog dan isinya merupakan kisah sejarah, deretan peristiwa, dan lain sebagainya. Apa toh perangane teks naratif? Nah, perangane teks naratif yaiku kaperang dadi telung prakara. Ingkang angka setunggal, orientasi, yaiku pengarang wiwit ngenalake paraga carita lan kapan dumadine carita utawa kedadian mau. Nomor loro, komplikasi, yaiku paraga utama ing carita mau wiwit oleh godha, alangan, rintangan utawa konflik. Ingkang pungkasan yaiku resolusi, prakara kang diadepi dening para paraga carita kasebut wiwit diudari lan pungkasaning carita mau utawi akhir cerita, happy ending utawa sad ending. Nah, menika salah setunggaling tulodo teks naratif yaitu gunung kelut jeblug maneh. Nalika surya kaping 13 Februari 2014, Gunung Kelut ngalami gempa vulkanik kaping 190. Gempa vulkanik mau luwih dahsyat meneh nalika jam 12 nganti jam 18 nganti ping 442. Nalika jam 09 bengi luwih 15 menit, status Gunung Kelut saka siaga dadi awas. Mula ing tlatah iki, warga banjur padha ngungsi. Kurang luwih 5 km saka kawah Gunung Kelut wis disterilke saka kegiatan manungsa. Kurang luwih jam 10 bengi, kegiatan manungsa diendhek utawa disterilke kang maune radius 5 km saiki dadi radius 10 km. Iku kabeh kanggo keamanan amarga Gunung Kelut wis ngetokake lahar panas lan awu vulkanik. Udan krikil saka Gunung Kelut sansaya ndadi, saengga para warga ing tlatah Kecamatan Ngancar, Kediri lan Kota Parikediri miturut rekomendasi saka Pusat Vulkanologi, Mitigasi lan Bencana Geologi, tlatah Wates didadekake panggonan ngungsi warga kang mapan ing tlatah radius 10 km saka Gunung Kelut. Amarga erupsi tipe eksplosif kaya ing taun 1990 bisa dumadi kanthi dahsyat. Ing tlatah Madiun lan Magetan, dalan-dalan ora katon amarga katutupan awu vulkanik. Jarak pandang kanggo pengendara roda loro lan roda papat watara mung 3 kanthi 5 meter. Kanthi anane awu vulkanik kasebut, kegiatan ing bandara uga ditutup, yaitu Bandara Surabaya, Malang, Yogyakarta, Solo, Semarang, malah tekan Bandung. Mula, saka petugas kang ono, banjur cancut taliwondo utawa cekatan gunakake piranti pemantau manual kanggo ngantisipasi kedadean lan letusan Gunung Kelut susulan. Nah, kepiye
Para siswa mestine bisa ngerteni, bisa negesi apa kang kasebut teks naratif lan tuladane to. Mekaten saking kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.